kabarnya gimana sayang? Kangen loh, Mbak dirimu kangen loh. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu tombok babu-babu iki. Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, maning Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei! Masalah iya. Iya iki lho malah iya. Lah wong sampeyan lho Mas Akbar ya mau dikangeni ya ndak paham sampeyan iki diceti tak ceti ngono ra gelem bales nyapa to jane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Walah, terus ngene iki lho. Mosok sampean ndak kangen to ambek Aduh. Prabu Bama kagol gelo sakalangkung mring satriya pringga dani ngajab senopati agung datan trimah jroning panggalih dadya papa langin bejo Mboten saged Rama Dewaji ingkang pantes minangka dados senopati agung negari Ngamarta menika mboten Gatotkaca nanging Keng putra pun Bama Narakasura lah kok malah
Si Gatotkaca ingkang dipun pilih kajumenengaken dados Senopati Agung niku kados pundi? Kamangka putra Dwarawati langkung sekti timbang anak Arimbi. Kula Bama Narakasura. Si Gatotkaca anggone kawisuda jumeneng Senopati Agung negara Ngamarta mau wis antuk idi palilah saka para pepunden lan sinengkuyung kelawan para bebrayan agung. Kabeh para kawula wis padha sarujuk mbok menawa Si Gatotkaca kang kadadekake Senopati Agung nger Bama. Mbok ridhep ingkang baku. Kula mboten condong, kula mboten rumojong. Yen to Si Gatotkaca ingkang kadadosaken minangka Senopati Agung negari Ngamarta, mila kula sowan wonten jengandika Kanjeng Rama Bathara Kresna ing Dwarawati namung nyuwun senjata pitulungan. Kados pundi cara paduka? Kados pundi reka daya paduka? Amrih kang putra Bama Narakasura ingkang saged dados senopati. Ngudhare tyas riwut prawati rawat wawati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumalati panwandi pinarti bloko kacuranan kang hambek juti anakku bocah bagus nger Bama Narakasura sumurupa mbok menawa dina sak mengko dewa bakal matedhakake kanugrahan kulup. Kanugrahan mau ya kuwi wujuding Wahyu Senopati kang aran Wahyu Topeng Waja. Wis kinodrat ing jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa. Mbok menawa sapa kang kecondhokan wujuding Wahyu Topeng Waja kuwi mau ya wahyuning Senopati iki mau kang bakal dadi Senopati Agung ana ing negara Ngamarta Bama. Kamangka dina sak mengko calon Senopati Agung Praja Ngamarta ya kuwi adimu Si Gatotkaca lagi nandhang raga utawa tegese lara madal saliring usada ya kanthi perkara iki Hanjalari bingung bilunglungan pepunden-pepundenmu para Pandhawa Bama alah ya
bisa lara. Iya, Bomo. Hoi, to, ho. Hoi. Seno kareta mreh taratamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning yalah Gatut Kaca nandhang roga utawi nembe lara Rama Dewaji. Iya, pancen kaya mangkono, Ngger. Tegesipun menika sampun dados sasmitaning Gusti. Mbok menawi alam menika boten condong kalian si Gatut Kaca bocah Pringgodani. Sampun tetonge glo kang tanpa warana. Bilih Gatut Kaca menika boten kedrajatan dados senopati. Tumrapipun nuringgih punika Wahyu Senopati ugi winastan Wahyu Topeng Waja Kanjeng Rama. Babakan Wahyu Senopati utawi Wahyu Topeng Waja badhe kula pasrahaken, badhe kula borongaken dhumateng Kanjeng Rama Dewaji. Kados pundi ego pratikel paduka Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna supados kang putra pun Boma Narakasura ingkang saged hanggayuh wujudipun Wahyu Topeng Waja kala wau. Satemah kang putra kula saged dados senopati agung wonten ing negari Ngamarta. Sanes si Gatut Kaca. Kanjeng Rama, piye ngger bocah bagus? Wonten paribasan anak polah bapa kepradah. Menawi mboten jengandika pinangkani panyuwun kula, Praja Dwaraka utawi Dwarawati mriki badhe kula biyuki batang sayuta. Yun pamit. Nata Kresna lan ngandika duh Yayi Prabu ya sungkawing tias miat solah ing arenira ya jagat ya dewa ya Bathara ana tetembungan anak polah bapa kepradah ketang gedene ratu ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna marang sira Boma Narakasura. Yo bakal tak budidayake murih Wahyu Senopati mau bisa tumondhok marang jeneng sira Ngger Boma Narakasura. Ratu Dwarawati Prabu Kresna bakal munggah ana ing kahyangan nyadang sarta nyadong tumuruning Wahyu Topeng Waja kuwi mau. Barengi lintang alihan. Muga-muga apa kang dadi sedyaning anakku Boma Narakasura, Ratu
ing negara Traju Tresna bisa kasembadan nger kulup. Jelek tumiba gegaran santosa Sukmane Prabu Dasamuka ratu ing negara Ngalengka diraja biyen iki Prabu Kodayatma isih meger-meger urip.
Sromah wayun Godhayet Magara rupa mangeses kadyangin pangsempal kaprapal selo-selo kaplasa satu lumayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi Rada beda bojleng-bojeng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kubra kang tak sawang sing sowan iki kaya Kakang Boma Narakasura saka negara Traju Trisna padha becik sak tekamu ya Kang adikku Yayi Godhayitma Yadasa Kumara wilujeng niskala lakuku taklimku wae katur ya Yayi ya Kakang wis ndak tampa janur gunung kadingaren kowe prapta ana ing kene sajak sumengko pengawak Bajra kang mawa gita kang hamengku gati manggene Yayi aku bakal takon marang jeneng sira Yayi Godhayitma babagan apa Kakang ing palungguhan iki apa jeneng sira Yayi Godhayitma isih pengin ngrabi ya kuwi wujuding titis Sri Widawati oh alah Kang ngono kok ndadak kok takoke iki kepiye to Kang Kang urip batiku iki sing tak ajab ya mung Widawati kowe ngerti prasetyaku to Kang aku iki yen karo si ora karo si Widawati haluwung Godhayitma ora rabi apa iya kuwi tenan Kang Godhayitma piye sumurupa ya Yayi yen si Adi tetep ngoyak kelawan titis Widawati tinemu bejo kemayangan uripmu krana dina iki titis Widawati iki lagi cedhak karo Prabu Boma Narakasura lho karepe Kakang Boma piye ngene Yayi titis Widawati dina sak mengko mapan ana ing negara Ngamarta ya kuwi mapane ana ing kesatriyan Madukara garwane Paman Janaka ya garwane Paman Arjuna jenenge Wara Sembadra kuwi sing dadi titising Dewi Widawati he Yayi Godhayitma ladalah jebul isih bibekmu dhewe to Kang kapara nyata Yayi ya yen pancen kaya mangkono ndak jaluke ya Kang ndak jaluke bibekmu tak rabine iya
perkara kok jaluk kuwi gampang tinemu ing mburi. Nanging Godhayitma kabeh mau ana syarat-saranane, kabeh mau ana pitukane. Apa dalan sing kudu tak tempuh, Kakang? Ngene yo Yayi. Dina sak mengko Yayi Godhayitma utawa Yayi Dasakumara sak biyantuwa kelawan pun Kakang Ratu Trajutresna Prabu Bama Narakasura. Carane aku bantu, aku wektu dina iki bakal tilik adiku. Ya kuwi bocah Pringgondani kang aran Gatotkaca kang sak mengko lagi nandang raga utawa lagi nedeng lara. Mengko nalikane Gatotkaca lena empakno permana jatimu. Gatotkaca patenana. Yen Gatotkaca mati, Janaka bakal bingung. Krana Gatotkaca mono anak mantune Paman Janaka. Ngono, Kakang? Iya. Yen Janaka bingung, bakale ngenes pikire. Yen wis ngenes pikire, bakale mati. Sak rampunge kuwi Titis Widawati dadi kukubane adiku sing tak tresnani Godhayitma. Halah dalah. Atur nuwun yo Kang. Matur nuwun ya Kang, matur nuwun. Iya Yayi padha-padha. Yen pancen kaya mangkono, pun Kakang ndak nyuwun pamit luwih dhisik ya Yayi. Iya Kakang. Mengko ngenteni lenane bocah Pringgondani si Gatotkaca. Janji Gatotkaca mengko wis lena, bakal tak arah patine supaya bisa kasembatan aku sesandingan kelawan Titis Widawati Kakang. Paman Patih Pancatnyono, rene Paman.
Hadyatur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinaraban mring pro abdi ing ladalah anak angger Buma Narakasura kula ingkang paman Pancatnyana anganti-anti kang sarta angantu-antu rawuh paduka saking negari Ndwarawati kados pundi nggir jengandika sampun matur dhateng Keng Rama menapa dereng perkawis mbok menawi jengandika anak angger kepingin dados senopati agung wonten ing negara Ngamarta kula Keng paman pun patih Pancatnyana warsa hangangklungaken jangga hanilingaken karana nenggo rumentah dawuh jengandika anak angger Buma Narakasura Paman Pancatnyana nggih sampun paman sampun kula sampun matur dhateng Rama Dewaji Prabu Sri Bathara Kresna mbok bilih kula menika kepingin dados senopati sababipun menapa kok Buma Narakasura ratu ing negara Trajutresna kok ngongso kepingin dadi senopati sababipun napa nggir ngaten paman kula menika bethekipun kepingin ngluhuraken lan hangarumaken asmanipun Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna ing Dwarawati para pepunden-pepunden Pandhawa kalian Kanjeng Sri Rama Bathara Kresna menika ibaratipun kreta jaran sakusire kreta jarane para Pandhawa kusire Kanjeng Rama Dewaji lah awit saking raket supeketing kekadanganing antaraning para pepunden Pandhawa lan Kanjeng Rama Buma Narakasura kepingin nyambung sejarah menika paman kula kepingin sanget nglajengaken sejarah menawi mangke Buma Narakasura saged kasembadan dados senopati agung wonten ing negari Ngamarta tartamtu mboten namung bondo donya negara kula Trajutresna mriki ning nyawa kula nggih badhe kula udhokaken dhateng para Pandhawa ing pamrih sampun ngantos surem sirap kajayaning para Pandhawa paman nuwun inggih nggih nuwun inggih menawi menika tumuju wonten ing kabecikan Kang paman namung dederek kang sarta hanjurung nggih nanging Kanjeng Rama paring dawuh bilih wekdal sak mangke sedaya para kawula ing negari Ngamarta sampun condong lan rumajang mbok bilih si Gatotkaca ingkang minangka dados senopati agung wonten ing negara Ngamarta kamangka paman kamangka sak mangke Gatotkaca nandhang raga utawi lara boten saged nglawat saya nambahi rasa percaya utawi pitaya kula
mbok menawi benjang sing dados senopati niku Bomo sanes Si Garutkaca. Nyatane durung kepilih wae wis lara Paman. Mbok menawi ragate kurang ora perkara kuwi Paman. Oh, lah mbok menawi ya. Mila sampeyan kirapne Paman. Kirapne Wadyabala Traju Tresna mang perintah tumuju wonten ing Pringgondani. Inggih sendika dawuh nggir. Kerek gendera neraca. Budal dina iki prajurit Traju Tresna Paman. Inggih sinuwun ngestaken dawuh.
我打他了啊！啊！哎！mendat mantul woi wah hei wah ya hei hít hốt ut ut ho hít ho hít ho hít hít hay ya hay ơi ơi
Ayo. Setan-setan Gandharwa. Prajurit saka Traju Trisna. Budal dina iki, Cah. Yo budal. Budal nonton wayang yo. Ayo. Neng Tampang yo. Aja nganti telat. Nek telat dipriksakne. Iki sing tunggu kuburan Cina Wilangan iki. Aku ora gelem keri aku. Aku aja mbak tinggal. Aja mbak tinggal. Pak Mudin, kowe mendem aku mbiyen rong mbok taleni, Pak Mudin. Ketutan blonggot. Ladrahang pendet
mangkya darajating praja sinar tan sesati ojo prengyang aku asesati niskolane kumalane pramudita sirnane kang sifat durjana sinang rumaruta ngertong satinabu ringit purwa kagunalan amur mengkagenar buta pemurung ingkang carita kasih mungkin pralamita kinuning paling budaya. kawuryanmu sunyaruri Sinar tan sesati kunjung pringgang agung asasati nisrolane kumalaning pramudita sinaning kang sifat durjana sinang rumaruta kinarungkong satinaku ringin purwa kagunalan amur mengkayunan buta wiworo ingkang carita kasih nunggil pralamita kinupin pangan budaya. Anggrek dagyo tepo palugine samyo masuti kan maning reka utaman satema mangge rahayu Anggrek dagyo tepo palugine samyo masuti kan maning reka utaman satema mangge rahayu salami nyong ruming mulat ruming mulat sorap sari ruming mulat sorap sari
hari lir widodari nurun Hong ilahing sekaring bawana langgeng ulun waspadakake kaya Kresna kang prapta ana ngarsa ulun ana parigawe apa kok katon sumengka pengawak bojro laku muhih nata Ndwarawati nuwun inggih yuwang adi pukulun sedyaning kayun dinten sakmangke namung badhe nyuwun utawi nyadhang tumurunipun Wahyu Topeng Waja utawi wahyuning Senopati. Wahyu Topeng Waja kala wau mangke badhe kangge nyenopateni dhateng para Pandhawa benjang tumapakipun perang Baratayuda Jaya Binangun. Iya ya nggih Kresna kita nyuwun tumuruning Wahyu Topeng Waja pancen ora luput. Wektu dina iki Wahyu Topeng Waja utawa Wahyu Senopati cumandha ana ing Kahyangan Suralaya kene. Anane wahyu kuwi mau durung tak turunake amarga Gatotkaca durung jangkep sangune anggone dadi senopati. Krana apa? Krana ing ripalungguhan sakmengko Gatotkaca lagi nandhang ruga. Lah sakmengko Wahyu Topeng Waja bakal ndak turunake marang Gatotkaca lumantar sira kaki Kresna. Nun inggih kula nata ing Dwarawati trimah dados lelantaran pukulun. Iya nggih Kresna. Mara gage tampanana iki wujude Wahyu Topeng Waja utawa wahyuning Senopati Kresna. Sapantuk wahyuning Allah Gya dumelah mangolah ilmu bangkit mikat reh mangukut ukutaning jiwa anggo yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepiho wis ndak pasrahake marang kita Kresna. Mara gage Wahyu Topeng Waja enggal wenehna marang Gatotkaca nyuwun pamit pukulun aja ninggal duga lan prayoga he Harimurti. Tan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing ngasepi simpen telenging kalbu pambukaning warana
lagi cawawan sabda Horegang sumewa gegering pasewakan Kathah samya naraka wonten dwirada mekta Simbah Guru aja kaget aku Bambang Wisanggeni Kang Prapta Wisanggeni katon sumengko prapta kita ana parigawe apa mangkene wigatiku sowan ana kene Wisanggeni mung bakale takon babakan apa Wisanggeni iki mau bubar wae Simbah Guru kedayowan sapa Wisanggeni kahyangan Suralaya iki mau kedayowan Uwak Munata Ndwarawati Prabu Kresna banjur perlune ya kuwi njaluk tumuruning Wahyu Topeng Waja ya kang aran Wahyu Senopati Wisanggeni lho kanggo sapa kanggo kakang kita Gatotkaca ing Pringgondani wah la iki ya simbah wenehke mau wahyune iya ndak wulungake ngger Wisanggeni weh lah kujurane wahyu kok dipadake barang wae diwulang-wulungke sakarepe dhewe oh alah Mbah Guru ing atase panjenenganmu iki pimpinaning para dewa ning kok grusa-grusu ki kepiye to ki janjane ning kene iki dewane ya akeh ning kok wis ora awas panggraitane ing atase Simbah Guru Simbah Narada lan dewa-dewa liyane do ora tanggap apa wigatine Siwa Kresna anggone njaluk Wahyu Topeng Waja kang jarene diwenehke Kakang Gatut oh alah mbah apa Simbah Guru ora pirsa babakan apa Wisanggeni wah la iki dewa tek kowah-kowah sumurupa ya mbah wektu dina iki Siwa Kresna ditangisi karo anake lanang Kakang Bama Narakasura kang perlune bakal kepengin ngalap tumur Wahyu Topeng Waja minangka sarana dadi Senopati Agung ana ing negara Ngamarta. Kamangka selawase iki Kakang Bama babar blas ora tau duweni lelabuhan menyang para Pandhawa. Isine mung pasang gambar ngalor ngidul ning lelabuhane babar pisan durung dirasake karo kawula cilik. Dadi cekak cukupe, Mbah. Cekak cukupe dewa sakayangan kene mau gur diapusi karo Ratu Ndwarawati sing jarene wahyu mau bakal diwenehke Kang Gatut nanging sejatine bakal diwenehke marang anake Kang Bama Narakasura Mbah jagat dewa Bathara wasisan ing Bathara jagat kepripun Kakang Narada wah talah pregenjang pak pong waru dayang tinegara wong kali cedhek ketaniline lah jebulane telek dibungkusi mripate dewa do melek ning diapusi Ratu Ndwarawati Prabu Kresna wis ning kene Wisanggeni ora arep nyalahke sapa-sapa. Jer kabeh mau salahing para Jawata. Banjur prayogane kepiye Wisanggeni? Wis pasrahne wae aku, Mbah. Tak tututane Siwa Kresna, aku njaluk pamit. Ati-ati Wisanggeni.
taritaning satriya linuwih kang margi mring kautaman tan pegat mring pangestine iki yen ndak sawang anakku bocah bagus kang ngandhek lakune pun wa ing Dwarawati. Aja kaget ya wa. Wis anggene kang ngandhek marang lakumu. Awit wektu iki aku duwe perlu sithik karo Siwa Prabu Kresna. Perlu apa, Ngger? Wis anggene nggal matura. Wangsulana kanthi jujur jawaben kanthi blaka ya wa. Iki mau Siwa Kresna bubar saka ngendi lan arep menyang ngendi? Wis anggene pun Dwarawati bakal tumuju ana ing Pringgondani. Sak perlu niliki kakangmu Gatotkaca kang lagi nandhang lara wis anggene. Alah prek. Ndak percaya aku. Saka Dwarawati apa saka kahyangan? Dwarawati, Ngger. Dwarawati apa kayangan? Saka Dwarawati, Ngger. Yen Siwa Kresna ora jujur, ora blaka, iki engko kelakon ana ratu ora kajen lho, wa. Aja dikira wis anggene bocah wingi sore ora wani. Yen Siwa mapan ana ing bebener ya tak ajeni. Ning nadyanto Siwa Kresna ki ratu ana Dwarawati, titi sing Bathara Wisnu, ning nek tumindake luput. Aku bocah nom kang wajib ngelingake. Tonyo raimu piye? Kosik to, kosik. Kok kowe banjur nutuh karo uwakmu Dwarawati ki ketemu pirang perkara wis anggene? Ngaku luwih dhisik. Saka kahyangan to ki mau? Iya, pancen bener. Saka kahyangan Dwarawati nyang kahyangan lagi iki mengko arep nyang Pringgondani. Ya ta ya, ngono ya oleh. Pitakonku sabanjure. Siwa Kresna sowan ana kahyangan njaluk lawan pukulan Bathara Guru apa wa? Siwa Kresna nggawa apa? Aku ora nggawa apa-apa, Ngger, wis anggene. Lho, lanjur Wahyu Topeng Maja ki kok anggap apa? Ayo. Aja kriyap-kriyip. Jane Kresna iki dina iki lagi mlingerke blate apa piye to? Kok wenehke apa ora? Kene tak jaluk. Wahyu Topeng Maja gawanen kene, wa. Wis anggene piye? Wahyu Topeng Waja tetep tak gondeli wis anggene. Wo, lara kena digawe becik jotos cangkeme. Dalah. Wis anggene murang tata. Bocah wingi sore wani nepak mbun-bunane wong tuwa. Wis anggene. Kepeksa pun wa tega karo kowe wis anggene. Hei!
kok malah adol sulapan. Rumangsane yen dadi gedhe ngono kuwi aku gumun apa piye? Aku mesti meh bendina yahene iki lho dadi gedhe iki yahene iki. Kasekten kok dinggo aji mumpung. Lagi iso sak jurus wis mecahi boto turut dalan. Wo, sawangen. Wis sanggeni. Sing iso dadi gedhe apa kowe wae, wo? Wah. Oi. Adalah ngembari wujud kowe. Ayo. Ngejak pirang dilak ladeni poison urip. Woi. Wah. Woi. Woi. Ya ini wis adus keringet. Disumbutne karo biayane. Hop. Wow. Wow. Hai. Ah. Bangga kowe saiki. Wujuding Mahyu Topeng Waja wis ndak regem. Aku ngerti Wahyu iki mau bakal kok wenehke anakmu ya kuwi Bama Narakasura. Ya apa ora? Ning ngerti ya wa. Wahyu kuwi ora iso dioyak. Ning Wahyu kuwi bakal marani dhewe. Apa-apa iki yen dioyak biasane malah mlayu. Siji Wahyu, loro wedokan ki ngono kuwi.
yen dioyak adate cocok mlayu. Jajal, wahyune ben milih dhewe. Topeng waja bakal tak uncalke. Kakang Gatotkaca apa Kakang Bama sing kuwagang nampani topeng waja iki? Oh. Tatan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan Sanging jalan panjang Betari Saraswati Sayakti Handayani Mekaring Samya Budaya Lamun kadulur maweh lambe jroning kalbu rarit maneh sesinane yen iki tanpa raras are-are rere amarah leng-leng ramyaning kang sasangka kumenyar mangrengga ruming puri manggen tanpa siring halap nekang omah mas lir muruping lan
dakwan sarwa manik anakku bocah bagus, anakku bocah gagah Gatotkaca, warasaya nggir. Iki pun Ibu Arimbi kulup, kowe aja meneng wae ndang Maria Gatotkaca. Mospro tanpa guna ibumu ngerti padanging jagat. Lamun to ngerti anake lanang ora bisa nglawat. Gatotkaca ndang warasaya nang. Arimbi, ora usah nangis wae. Kamangka ya ora kurang-kurang anggonku golek tombo kanggo warase anakmu Gatot. Nyatane nganti tekan sprene durung mari. Mula tak jaluk Arimbi sabaro sareo aja nangis wae. Warasaya nggir kulup Gatotkaca. Kakang Mbok Arimbi, kula suwun ampun ngantos hanglangut nemoni kahanan ingkang kados mekaten. Sumangga langkung prayogi handedonga mring Gusti ingkang Maha Agung. Murih Kang Putra Gatotkaca enggal waluya jati-jati temah nirmala. Tobat. Pancen bener apa kang jare para sarjana sujaning budi. Ora maido kok, Den. Wong tuwa kok ngerti anake lara niku atine susah, atine bingung niku ora maido. Mila tresnane wong tuwa teng anak niku ora winates. Pancen bener dawuhe para pinter rumuhun. Wong tuwa karo anak kuwi ngibarate kaya mripat lan jempolan sikil. Jempolan sikil ki ngibarate anak, mripat iki ibarate wong tuwa. Yen jempol sikil niku kesandung, mripat niku melu mbrebes mili kok, Den. Wah iya, Deng, ya truk ya. Ning ora ana ya Mase, mripat keculek jempolan sikil melu nekuk-nekuk ora ana Mase ya. Ora ana. Mula kuwi dadi anak kuwi ora entuk wani karo wong tuwa, luwe-luwe wong tuwa wadon utawa Kanjeng Ibu. Kuwi malati tenan kok, Gong. Ngono ah. Lah sababe apa, Mas? Sababe anggone ibu jaman biyen ngandhut wujuding jejabang bayi kang suwene 9 sasi 10 dina. Ta? Direwangi mondol-mondol ngalor ngidul ngono kae. Apa meneh yen pas babaran, pas lairan, Oh, tenan. Kok nganti ora pepak sambung tuwuhe iso gondol nyawa tenan, Gong. Ayo kuwi. Sing rekoso ki wong wedok ya, Mas. Sing rekoso ki wong wedok. Wong lanang nu karek celingkrak-celingkrik. Lah iya. Ning sing ngandhut, direwangi arisan digawa, pengajian digawa, Wong lanang ngono nek kurang karek ngomong, "Njuk, Mah." Ngono. "Njuk, Bu." Ngono. Lah iya. Kakang Mbok, Yayi Janaka kepiye? Prayoginipun kula aturi nadar kemawon.
Sinten ngertos kanthi nadar menika badhe handayani waluyaning kang putra pun Gatotkaca. Anakku bocah bagus warasaya nang Gatotkaca. Mengko yen kowe kelakon waras bakal ndak gandeng tanganmu ndak ajak sowan ana ing pertapan Saptawarga bebarengan eyangmu Begawan Wiyasa ngunjukake syukur ana ing pertapan Saptawarga. Saya nambaya sreping swasana. Kakang Mas Wregudara. Jlamprong piye? Monggo kula aturi nadar Kakang Mas Janaka. Kula wonten dawuh. Aja dadi atimu. Sakjeke urip Wregudara ora nate nadar. Medhit, Truk. Piye medhit piye? Ndara Wregudara iki lho, nek ora gelem nadar, padune ora gelem kalongan bandane kuwi. Ya ora ngono kuwi, Gong. Ternyatane wong kuwi lagak-lagiane watak wantune iki dhewe-dhewe. Alah mbel. Inggih menawi mekaten kula nuwun inggih badhe nadar. Yo nadaro. Gatotkaca, yen to kowe kelakon waluya jati-jati temah nirmala, pamanmu Janaka bakal nadar ngluwari sesajen upacara syukur kelawan kabeh para kawula ing negara Ngamarta. Gatotkaca, warasaya nggir, warasaya kulub Gatotkaca. Bermara reh manguswamya ngambrang kadikaronaning kasuwasih ring marga memalatkung. Risang ganda wastrat maca leng-leng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umya samara wayahanto. Permara reh manguswamya ngambrang katikaronaning kasuwasih marga mamalatkung prisang kanta wastrat maca leng-leng lalu mangulati. Pandita karya wangsit pindha kumbang ajaping tawang. Susung angin ngending gone
ora pangling. Iki setija ya Bama Narakasura sing sowan ana ing Pringgondani. Kok janur gunung kadengaren kowe sowan ana kene ana wigati apa Bama? Amit pasang kaliman tabik pisawanan kula sinabeta ing ilodune dumawahing tawang towang. Paman Werkudara lan Bibi Arimbi nyuwun sewu. Sampun kagiat jroning penggalih mbok bilih sowanipun Bama ing Pringgondani menika. Kula kepingin telek adi kula ing Pringgondani pun Gatotkaca. Manut jawuhipun Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna, kang rayi Gatotkaca nandhang raga dereng ngantuk sawijining usada. Sareng kula tak yenaken wonten mriki dipun jebul kabar menika kabar ingkang leres. Lah kok Gatotkaca dereng ngantuk usada? Banjur saiki bapakmu menyang endi Bama? Ing ripalenggan samangke Kang Rama taksih pados usada kagem waluyanipun Yayi Gatotkaca. Syukur bagi jumurung yen bapakmu isih kelingan karo Gatot. Yayi Gatotkaca, enggal warasa ya Di. Iki aku kakangmu Bama Narakasura ing traju tresna kang wis sowan ana ing Pringgondani kene. Yayi, waras ya Di. Jare calon senopati kok lara iki kepiye? Ayo tangi. Ayo enggal waras. Yen Siadi wis waras, bakal tak kanthi adu kaprawiran to sing balung nguleting kulit. Olah ing reh kadigdayan. Gatotkaca, tangiya sing jejeg Yayi. Lenglenging driya mangu mangungkung kanduhan remang. Lirlena tanpa kahanen ing lirlena tanpa kanen yen tantulusa mengko sang Dyah Utama lah ing kono mau banter panantange risang Bama Narakasura ratu ing traju tresna ingkang asung sesumbar ing satriya Pringgondani. Parandene risang Gatotkaca amung kendel kewala datan mobah datan mosik. Dumadakaning ngakasa ana cahya manter sak sada lanang kang manjing ana ing badane risang Gatotkaca. Tuhu menika wujudipun Wahyu Topeng Waja Gya Manunggal dadi lan waluyane satriya Pringgondani. Kanjeng Ibu, Gatot waras Kanjeng Rama. Tan samar pamoring suksma sinukmaya winahya ing ngasepi. Sinimpen telenging kalebu pambukaning warana. Anakku bocah bagus Gatotkaca kowe wis waras kulup. Iki mau tambane apa? Kowe wis waras nggir. Kula inggih boten mangertos Kanjeng Rama. Ngertos sampun pulih otot bebayu kula. Wah, syukur bagi sewu. Kowe wis waras, banjur sapa iki mau sing paring tombo? Pun Kakang Dwarawati
sing paring tombo Werkudara. Para Sliteng Kresna kakangku piye? Pun kakang kang usadani Yayi. Kanthi lantaran tumruning wahyu topeng waja Werkudara Ngaturake panuwun kang tanpa upama awit saka Kresna kakangku kang wis dadi sarana Gatutkaca Waluya jati-jati temah nirmala. Ngaturaken panuwun duh wa ing Dwarawati. Iya Gatutkaca. Wahyu topeng waja ndak jaluk saka pukulun Bathara Guru nuli tak uncalke mrene. Rene kabeh iki wis dadi kodrate mbok menawa wahyu topeng waja iki kowe kang sembodo anggayuh kulup. Mula wahyu mau dadi srana waluyamu dadi cekak aose pun Kakang Dwarawati kang usadani Werkudara aja percaya. Gelut neh mau piye? Diamput iki. Lah kok isa-isane kowe isih goroh lho. Tak jaluk Siwa Werkudara aja percaya ya wa. Pancen bener Siwa Kresna sing jaluk tumruning wahyu topeng waja ning pukulun Bathara Guru, nanging sediane arep diwenehke Kakang Bama. Ayo, aja plentas-plentus kowe. Wa Kresna ngakoni luput apa ora? Yen ora ngakoni kelakon ratu tak nggo keset ndase lho. Aja wisanggeni. Ya wisanggeni aku ngakoni luput. Ngosek tak takoni, ngopo Siwa Kresna kok nganti bisa tumindak kang kaya mangkene? Wisanggeni, aku kepengin dadi Senopati Agung ing negara Ngamarta. Oh, Kakang Bama kepengin dadi senopati. Pancen kaya mangkono Wisanggeni, ya. Yen pancen Kakang Bama ya kepengin modho karep dadi senopati agung negara Ngamarta nganggo sarana sing apik, nganggo cara sing becik. Banjur kudu nganggo marga sing piye Wisanggeni? Alon-alon negara Ngamarta diwenehi blabar kawat janget cencang. Adu to sing balung muleting kulit. Sing unggul ya kuwi sing dadi senopati agung ing negara Ngamarta. Aku wani. Nambah-nambahi gawean. Awak kesel pikiranmu metok nambah-nambahi gawean. Wis ngerti suwira kambon wong wedok bareng kok. Lah kari gelem ora? Iki tataane senopati agung, Pangestune wong tuwa loro sing dijaluk. Tak jaluk Paman Werkudara ora usah melu jumangkah kang sarta kumrembyah, kabeh sing ngatur Wisanggeni. Yo aku manut. Petruk, dalem ndara. Kowe bantu aku, kula bantu napa? Iki mengko yen ana sing ewang-ewangan kandhake aku, laporne aku. Oh siap. Kon gawe ning kaos, Truk. Ayo. Oh, kaos TA. Ayo. Wes ora usah do celometan. Enggal samaptakno. Inggih, ngestaken dawuh. Tak kira kabeh wis samapta ing gati sawega ing diri. Iya.
Muga-muga lekas kang apik niat kang becik antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Sapa wae kang kajumenengake minangka dadi senopati bisa amimbuhi katentreman praja ing Amarta. Lah ing kono to wau paripurna pangandikan jroning pasewakan sipating satriya datan singlar saking Ubaya.